Apa kuwi? Tidak ning ngongkal blokku neh, motu neh nyapa? Coba tebater kalau begini. Bagian. Bruto bagian. Yes. Marek temen. Lah sering wis ya wis ana akar madang. Katakan kalau bukan ya. Nggih. Jangan mangan ramangan aku. Jombo gak cuma ketawan. Wah, mau aku turu isak iki. Biasanya ngono kuwi lek muni moh-moh kok lek jana dhisik lemak kok ora. Nah, apa lah aku ya? Lah iya. Iki pupune segane to? Engko Lah isek tuh ngesor sapa sing engko lek makan ngene aku tak siji ae ngono. Lu panganan pinter ceker, Bo. Ayo to, Le. Bocahnya. Ikan nyari bulan. Wah, Mangga. Pak Suyon. Sama. Awas lek pengen lek sune iki. Amin. nek botok teri karo lambarang lho bagian. Oh, tutune to. Itu apa? Enggak, Mas. Enggak. Ketun engko. Nah, Getun. ketun engko nyah-nyah. Bumbune isek bumbune kan. Pak ibunya enyang ae. Wis lah jelas. Luas laut. Bersambung. Luas bunganiku. Iki lah sing wis diotak. Engko lek aku rono, lek aku mangan sik tas simpen terus ditelepon sak piringe tak balik lho. Jawane ngono. Rene. Aku ki Iya, pala. Masih mau puluh sambel sik. Ya mbak bubat pre mau bengok. Kuwi iki arek. Bengok. Arek dhisik cuwik cilik kae lho kuwi iki. Bukan ruwe no aku. ah butuh ora, Mas? Itu bisa kanan itu. Ah iku lek mon. Keton wae kok. Iku mau tak cakare, Pak. Pan. Entekno ceker gebet. Ayo, Bang. Timune. Oh, mesti gila mangan tak sayur-sayur iki. Oh, mesti gintang. Cuma nek kudu Foto aja. Bawa ora apa-apa, heeh. Ndang ki brutune paling. ya tak ada. Oleh walet. Ya Allah, ya Allah. Soalnya aku mangan karep temu kadang.